jajan panganan tradisional. Carane nyuguhke yaiku piringe langsung diwehno. Adab mangan yaiku mulai mangan maca bismillah, halal, mangan lan ngombe nganggo tangan kanan, ora bersandar, ora mencela makanan, ora meniup makanan, mangan tekan entek, menjilat jari pas bar mangan baca basmalah. Bumbon sing dienggo kangge masak yaiku tumbar, jinten, mrica, polo, jahe, laos, gula jawa, sarem, brambang, lan kemiri. Saklajengipun bumbon kangge duduh lentok sayur yaiku brambang, kemiri, lan laos. Bumbu rampe sing digunakake kanggo masak yaiku tahu, tempe, tewel, santen, beras, lan godhong gedhang. Salajengipun yaiku jajan panganan tradisional.